live lah ya kalian bersinyal kan kami minta sumiring sukoto pinarang panasih kawan pinang tipak timbulan monyok angin hati coro yang ditiwanci siang menikotu menikah kita pramila keparung ulo hangaturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sintak diterma soko barokah ugi kang sebentar dumateng panjenengan sedaya kawonten satu minta ing satemah sedaya kang jinangkah kang sebagian Allah Gusti kang moga mirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sabda sepuhnya ini sepuh ingkang kanggo hamsteken pampoyan ingkang utama ya ingkang daling ngomong ning kromo duwi kang pinombi para alim para kiai ingkang ditenggalukan sang sumandi kitab suci wahyu ilahi minangka dados panuntun kiblat ing panembah ingkang satu buluring budi. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kyai Sis Asmani dalam Bapak Kyai sanesipun ingkang boten saged kula sebat asma setunggal Bapak sedherepun sedaya kadhahan kinabekten para pangembating praja mangkalaning praja miwah sakti minagari minangka songsong agung pangyamaning para kawedasih. Mliginipun panjenengan Bapak Triyono ingkang minangka pangarsa Tama Desa Surajaya. Dalah panjenenganipun Bapak Jamaluddin minangka pangarsa Dusun Karen. Sedaya ingkang tupantes sinundarsana. Sanghyang ingkang lenggah kakung Sumawana Putri. Langkung-langkung pengombyong pinangaten kakung ingkang injil saking Dusun Tampir Kulon. Desa Tampil Kulon Kecamatan Candi Bunga ingkang dahat kinurmatan. Ngengeti pilih panjenengan sedolan kula amun jajaring kita sawetara jalan manungsa ingkang tansah kapurga kawase sonten Gusti ingkang Maha Agung. Pramila sumangga panjenengan sedaya dherekaken tansah manut puja. Puja ras puja dalah puji syukur kunjuk ing sandar pepodo dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang minangka sumber ingkang hanyupen sayaning sumber ngakesan. Mugi-mugi kanikmatan karahmatan hidayah saha inayipun ing satemah ing titiwanci siang menika panjenengan sedaya lokasi kepareng kempal manunggal wiji papan menika kanthi nandhang suka kalasan basuki. Sinawung raos syukur ngajeng dhateng lewo ing pamuji mugi selawat salam. Mugi katur dumateng junjunganipun panjenengan sedaya kula nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang minangka jalma pinilih titah kinasih. Ingkang dados mustikaning jagat pemani ing bawana Nabi Hanunganan Tito ingkang tansah sinadya paring sapangan dumateng umat wiwit jinalaka kadang loko-loko sanggung ati nenggah ingkang tuwuh matang tuwuh pakon daduka tinebena samiring sesentuh tini kula kumawani cumantaka lumarep atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Negara awat kula mudi dawuh panjenenganipun Bapak Rusdi. Kini akan lampahan adicara dawuh pinanganten sanipun.
nenggih atmaja putri panjenenganipun nggih Kusumaning Ayu Siti Jariyah ingkang dawuh kaliyan Mas Bagus Muhammad Badroji atmaja kakung panjenenganipun Bapak Dulmanan almarhum saha Ibu Kirni ingkang lenggah dalam ing dusun Tampil Kulon Desa Tampil Kulon Kecamatan Candimulyo Kabupaten Magelang. Ananging saderengipun hanung kono bilih kula hanung jajaring titah sawantah calon molipra ingkang boten saged pomcat saking panyacat endo saking raos kujiwa pramila kanjeng keping atur menapa dene trap sira ingkang rak pauganing tata krama kula tansah panyadong rumeneng sih pangsaka sagung ati lenggah ingkang tuhu kinurmatan wontine urut rerencaneng adicara ingkang badhe lumampah samangke nenggih kaki ingkang badhe katur mekaten titilaksana ingkang sepisan nenggih pambuka kalajengaken adicara urut kalih nenggih lumaraping Sri Atmaja pinanganten putri wontine adicara ingkang angka 3 nenggih rawuhipun putra pinanganten kakung kalajengaken adicara urut sekawan nggih adat panggih pinanganten saripin waosan pustaka suci Al-Qur'an samangke rinonjeng adicara urut gangsal wontene adicara ingkang angka 6 nenggih atur pambagya harja saking keluarga ingkang hamengkasa adicara ingkang angka 7 nenggih pasrah tinampining putra pinanganten kakung wontene adicara ingkang angka 8 nenggih wedaring sabda tama kalajengaken adicara urut 9 nenggih pamuja astumara utawi doa wontene adicara ingkang pungkasan nuninjih panutup sagung ati lenggah ingkang tuhu kinurmatan mekaten urut rerencaneng adicara ingkang badhe ngrenggani paluwahaning titimanci siang menika pramila kanthi hanyadong pangayoman mring Gusti ingkang Maha Agung ugi tumapaing gati awit purwa madya dumugi wasana tansah tulus raharja kalis ing sampi kala pramila dungkap adicara ingkang angka sepisan nuninjih pambuka pramila kinarya pambuka semoga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah maneka pujanut agami ageman sowang-sowang lan dumateng panjenengan sedaya ingkang hangrasa agami Islam semoga kula dherekaken amurwakani adicara menika kanthi waosan umul kitab kula dherekaken